Hai semuanya, selamat datang. Kali ini emak mau cerita tentang Sukna yang ternyata hamil setelah ditinggal oleh Pratap. Tapi sebelumnya subscribe dulu channel ini biar emak lebih bersemangat untuk mengupload cerita-cerita lainnya. Ya udah, tanpa lama-lama langsung aja kita ke inti video. Episode dimulai dari Jagdish, Sukna, dan teman-teman yang pulang sekolah. Lalu datanglah Syam, bukan Ustadz Syam ya, yang menghampiri mereka dan menawarkan seonggok kacang. Jagdish dan Puli langsung aja mengambil gratisan itu dan memakannya. Sementara Sukna dan teman-temannya hanya memberikan Syam tatapan mata tajam. Mbak Sukna yang tadinya nggak mau, tapi setelah Syam menggodanya, akhirnya dia mau juga untuk menggerawuk dan memakan kacang itu bersama dengan teman-temannya. Lalu mereka berjalan begitu saja meninggalkan Syam. Matur suwun, kek. Hingga saat melewati pasar, tiba-tiba terdengar teriakan warga yang dari kerumunan kalian bisa lihat sendiri itu entah sapi atau kerbau atau gajah atau entahlah. Hewan aneh ini ternyata lepas dari talinya dan berlari-lari liar mengejar para warga. Sukna yang lari ketakutan tersandung sebongkah batu dan dia pun terjatuh dan dia menangis kesakitan karena kakinya atau dengkulnya terluka parah dan berdarah-darah. Tapi alhamdulillah, Syam datang menyelamatkan Sukna dan mengantarkannya pulang. Mbah Kalyani pun sangat terkejut melihat kedatangan Sukna yang terluka. Lalu ia menyuruh orang untuk memanggil si empunya sapi atau kerbau atau apalah itulah. Tentu saja Mbah Kalyani juga langsung memanggil tabib untuk mengobati luka Sukna di dengkulnya. Tapi tabib menemukan hal lain. Mbah Kalyani yang lagi marah-marah sama semua orang dipanggil oleh tabib, lalu diberitahu bahwa ternyata Suguna positif hamil. Ah! Kok bisa ya, cuman pegang tangan bisa tahu orang itu hamil atau enggak? Lalu Kalyani sangat shock, eh maaf, Mbah Kalyani sangat shock, lalu ia menyuruh semua orang untuk pulang. Yang tidak berkepentingan pulang, yang lainnya tinggal di sini. Aku mau kasih tahu kalian hal yang mengejutkan. Panggil Sukna sekarang juga. Panggil dia. Mbah Kalyani tak lagi mampu membendung amarahnya, ia pun langsung menggampar Sukna hingga ia tersungkur ke tanah. Semua orang tentu saja terkaget-kaget dan bertanya-tanya, "Ana apa to, Mbah? Mbah penggawean kok nesu ae jan. Bocah wis nyungsep barang kok jadi kamplengi ngono ki lho piye?" Kata Mbah Kalyani pun, "Pantes aku nek nesu, Sukma ki tibake blendeng. Jajal piye ngene iki? Gawe isen tok mumet aku ngene iki ngrasakno. Weh, takoki, weh, takoki jajal. Pake sapa kuwi, he? Pake sapa? Takoki ben aku." Mak Sumitra lalu menanyai Sukna dan membuatnya bersumpah untuk berkata jujur siapakah ayah dari anak yang dikandungnya. Sukna lalu berkata, "Pratap, Mak, Pratap." "Lah, kok iso, wong Pratap wis mati?" "Iya, Mak. Biyen gawene alasane aku ngajak Anandi belajar, padahal aku karo Pratap ngono kuwi." Biar Mbah Kalyani yang mendengar itu semua lalu datang menghampiri siapa jenenge, Anandi, dan menyeretnya turun tangga lalu memarahinya. Ia bahkan ingin memukulnya. Jagdis mencoba membela, tapi tak ada guna. Dis, Jagdis iki kesayangan ra ngarah diseneni karo Mbam. Apa-apa ya Anandi. Mbah Kalyani langsung menelpon Pak Byron dan Pak siapa jenis cok ini? Fasan untuk segera pulang. Sesampainya mereka di rumah, mereka terkejut mendengar kabar bahwa Sukna hamil. Hamil. Pak Byron lalu menghampiri Sukna yang berada di kamarnya sedang menangis ketakutan. Ia tidak tahu harus berkata apa. Pak Byron kelihatan sangat marah. Dan ia hanya bisa memberikan tatapan mata tajam untuk Sukna tanpa berkata apa-apa. Di saat seperti ini Mbah Kalyani sangat marah, bingung, wes pokoknya mbuh iki isin kabeh sekeluarga, nama baik sudah hancur. Iki kabeh gara-gara salahmu, Ron, Byron. Ia pun menyalahkan Byron atas semua yang terjadi. Sukna tetap saja merasa bahwa ia tidak melakukan kesalahan apapun. Kan aku wis dijodohno. Ya wes, akhirnya Mbah Kalyani datang ke rumah orang tua Pratap dan memberitahukan tentang yang sebenarnya sedang terjadi, bahwa Sukna sedang mengandung anak Pratap. Namun ayah Pratap tidak mau menerima kenyataan itu. Bahkan Mbah Kalyani sampai memohon-mohon. Tapi yang ada malah ayah Pratap menghina Sukna bahwa ia perempuan tidak benar. Mbah Kalyani pun ikut emosi mendengar itu semua. "Wes, rasah, nek ora gelem ngakoni ya wes, aku tak mulih. Ora kudu, tak openi dhewe putu-putuku." Ayah Pratap pergi berlalu dan menyuruh mereka semua untuk pulang. Nah, itu dia akhir cerita untuk edisi kali ini. Dilanjut lagi lain kesempatan. Jangan lupa di subscribe dan terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.